yo payu ngono kono. Kok cek titen ya sirek. DP-ne dorong. Komplak. Ayo saliman sik to. Diambu. Bareng New Arbit. AR Musik terima kasih. Argista. Si Pupu. AR Production. Mas, aku pengen cerita tentang kita berdua. Wong tuaku ora setuju yen kowe lan aku ibu. Kondomu marang aku, kita tetap berjuang. Pengingatku marang sliramu, ojo sampe salah dalan. Argista, aku lamun doras teko atimu, masih yo sadaya ra ngerestuiku. Koyo panci mung dhuwur meja, yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa genggaman tanganku kalau kamu ragu. Optimis wae Gusti meten Kita goyang